Ping tiganipun mbok bilih tata rakiting acara ing enjing menika samangke sampun purna. Keparenga kula badhe nyuwun pamit kanthi pangajap mugi sedaya panyuwunan keluarga menapa dene calon temanten kakung tansah manggih rahayu. Kalis Surabikto Widodo kang sinedya lestari ingkang kaesti jumbuh kang kinayuh. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken kawontenan mongko sulih salira talanging basa sambeting lati saking panjenenganipun Bapak Mugianto almarhum dalasan Ibu Sri Wahyuni. Mbok bilih anggen kula ngaturaken jejibahan Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti pinanggih kateng lepat nyadong sing samudra pangaksami. Mekaten atur kula nuwun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.